Oh lho kae sing tak goleki ning kono kae. Bel iki manuk tok kae. Wah, yo kuwi sing tak goleki. Nani? Itu. Ini kae apa kae manuk iki? Oh, ini kae. Wah, tuh. Ya, set. Lah, jelas pas ki. Jelas ki, pas lihat ki. Aduh. Sapa ki? Karo wong sumpek kok iki. Aduh, yo kena kingkong dah. Piye ki? Hah, adile aku. Nah, lak nang kene iki jelas aman ki, gak bener iki. Tuh, lak nang kene sik. Wis aman iki tok iki. Gak golek aku bocah. Gede kan tapi lape ini sawah. Sak belambangan panen. Ini. Oh, apa panen kita belambangan itu kan. Gak iso kok. Parane iki iso gak maling nek belambangan. Ya Allah, ya Allah. Piye ki kadung mlebokno bank. Surat-surat wis tak lebokno kabeh. Pikirku panene apik Bambang ki. Kok malah garing kabeh ki piye yo yo. Wis ngono aku kadung angen-angen tuku helikopter. Kadung angen-angen tuku sepur. Iki terus piye ki? Apa sepur? Bambangmu koyo ngene kok sepur. Wis sampe kok wis dek kene. Lah pengen iki sampe? Yo, digene paling. Dek kene sik ae. Yo. Sajake kok ngeluh. Iya. Lah kok oleh ngeluh piye to lek tong? Aku kadung nglebok nek sembarang-barang ning bank ele terus panen koyo ngene garing kabeh piye. Lah ngono andene angen-angen tuku sepur. Lah sepur-sepuran. Kita malah mbok ece piye to lek tong kok sampean ki. Wes ngene lah. Iki kira-kira Bambang ki sampe iso ngedolno apa ora? Sik. Tak teleponno boloku piye? Tapi ya iso kayu larang apa ora lho. Oke, Bang. Tak deloki Bambang. Loh, lah wong Bambangmu koyo ngono. Piye lek tong? Kira-kira iso ora men ngedolno? Sik kok. Tak jajale tak belno apa. Dapelku piye? Heeh wis ngono gak apa-apa. Sampe teleponno. Wis bang payu bang wis. Di opo salah awakmu iki? Apa telepon? Oh, nggak untung. Halo, Le. Kenapa, Le? Bambang. Lihat badan piro? Ya sampean Sherlock tak paranane saiki. Apa enake dijak dia Kanjeng Mami. Wis dijak ya, Mas. Iki kok tapi. Oh, lagi.
Bismillahirrahmanirrahim. Niat pada rezeki, budal selamat, mulai selamat. Jancok. Beh, le mata mungkin itu aja nih. Iki lho. Mana matamu? Ini mataku, mata kiri mataku, mata kanan mataku, mata-mata. Tang, ini lho Rat, ki mau aku nggolek awakmu. Lapo? Ya apa tak jak to. Ojo se iki lho terusno. Ini mataku, mata kiri mataku, mata kanan mataku, mata-mata. Ngono lho. Ya kok aku makan bukan ngene to. Alah-alah mandak ngono kok Kok mandak ngono piye to iki? Ini to maraku. Tak jak omong iki. Beh, ngombe wae. Titi, kok kagak ngono wae iki? Ora apa-apa, wong lanang sing penting ora main wedokan itu, ora judi. Gak apa-apa. Beh, dadi no Aiman wae. Iya, ade sahabat Nabi yo. Ramah. Awakmu apa kayak gambar apa, Tep? Penting apa ora? Ya penting to ora? Iya to iki. Iki kok adil berhasil. Wes to. Kaya ngandelo aku wae. Apa? Ngene lho, soal iki brambang iki kok ngape panen. Iso gak iso kudu dicolong iki. Saiki? Yo, Zaman ora Winggo. yo aman to. Wes ayo budal. Kok sampai konangan. Wes to ora ngandelo aku. Ayo, gonceng Rat. Aku rasa lupa pejai. Be, kok nomen to iki? Ayo tak belajari, wes nyetiro. Oke. Iya to. Be, kok pagang ngene kuwi. Ngono kok sambat. Sambat gitu. Pedal. Nah, berangkat. Mbak, lo pakai papan sama nenek, Mbak? Iya, aku ya. Nih, Kenapa, Pi? Tiba-tiba aku gak ada kabar kok Rene. sampean arep tak cek. Malah aku ya. Terus becen di topi aku, Pi. Wis to, engko nek sampai jadi nih sampean njaluk apa lah tak turuti. Loh, tenang toh, Pi? Tenan sampean njaluk apa to? Ngomong. Aku iran jero apa kopi. Pokoknya aku itu kalau begitu aku seneng. Wah, baju tidur. Ngode. Jalannya sampean kok ya sepele to, Mi. Kok jangankan baju tidur. Sampean apa tak tukone spesial ya. Apa ya kira-kira? Masa sepeda listrik? Apa tuh, Pi? Sampean iya rencananya tapi tak tukokno. Kalung 10 gram. Bandule 3 kilo. Yuk, kayak tambah gondal-gandul, Pi. Lah iya. Lah malah 3 kilo. Apa, Pi? Ora apa-apa, Mi. Wis ayo, Mi. Bedal-bedal sak panas ya. Mata ini ya, Pi? Wis ngono ae, wis ayo sampean.
Rat. Itu. Ngene lho, pantau nang ngene. Terus, kita pantau nesek situasi ini aman boga, kalau aman disikat tak itu. Ojo suwi-suwi lho ya. Iya, Aku tak ndek kono. Iya, Yo. Tapi suwi ora ya suka enggak. mana sih? Tantane karo beda. Piye tapi aku bisa sak-sakno. Wah, coba ada ide loh. Tapi mana sama tapi bae. Lah nebas berambang iki. Mana sih, Pi? Wes ayo. Ini sampai suatu ya, Pi. Kok sadu, jadi mau panas, bener sih ndi. Usul Pi sikilku, Pi. Alah, kok gampang kok tak pijeti kok. Nek wis ke omah. Alah sebentar ambek pijeti. Kata wae jatah sampean. Kayak jatah. Piyu, sapa wi kok paunel? Loh. Tapi kok nggo prewangan. Wah, gak beres ki. Tapi kemana sih ini, Pi? Aku wis melu ya. Jupura. Wes kadungan kene. Loh, Mi. Wah, aduh wis ngene iki lho, di bojo ayu iki gak enake. Wis apa-apa wis ragu. Dak. Tapi gendeng, wis ngajak ayu-ayu dijak nang sawah lho. Lah kono. Wis ireng yo. Lah aku yo mau ireng. Terus baru tak temen mobil. Mana yang di surat? Jadi bandulan, Mang. Nang dia tadi. Oh, lah kowe matane nang batang ning kono malah. Rat. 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 Rat, lu kok batang ning kene tuh? Loh, ngantang kowe. Wah, ini. Ya ora ndang ngono engko. Iya, ayo pagi betul. Ngono engko malan. Piye ta? Ayo. Ayo cuma lima aja tuh. Aduh, cok. Ayo. Bentar. Lenti pesawai. Kae lho brambang iki tingkongi. Ayo iki ndang gerak. Kok malah meneng ae. Gerak. Matamu apa pece jane? Kok kira kemaisan apa meneng ae lek mau kobai. Beh. Piye to rat iki rat? Kok panggah goblok kowe iki. Gerak ki maksudnya gerak nyolong, cuk. Oh, lha kok wong tuwek pani wae mbek wong tuwek. Ya ora ndak ngono kok. Wes ayo betul malah ngejak gelut. Ayo. Iya lek tong, gak kulo sampean ki. Sedur ning kapan?
Mari kelak rene to, Kon. Wong kenal wis tak solo. Berarti dinten iki kene iki. Ya ora apa-apa bentene-bentene dhisik. Ya wis nek ngene iki sik ae. Karo ngenteni bakal sampean. Kan banyu apa gitu? Yo banyu apik to, wong iki mung tak umba-umbe. Kok omah ki mung Biasanya apa banyu sih? yo ora ngene iki. Ngapan iki banyu apik. Wah, kerasa. Bah, kae kong. Bakule. Oh, ini nggak mobil gitu? Yo kuwi. Ah, ya wis, masuk kuwi. Lah kae lelek tong kae. Ini nggak beri. Hati-hati aja. Berarti lek gambangin sama tawak aku iki. Ki lo lek, blambange lek. Lah brambang kuwaring kabeh no lek tong sampean tawakno aku iki. Lah kira-kira dipayu to. Payune payu lek tapi regane kuwi lho. Ya, piye to? Nek sawahku jek payu. Masalah rego ade pitungan kono. Wes ayo ora. Ini panas soalnya. Ah, kene lho Mas. Yuk kene iki adem, buat iki. Lah sampean njaluk piro kira-kira iki, Mas? Lah sampean manene piro to niku? Iki sampean sing duwe sawah ya sampean sing buka rego no. Iya ya. Sawahku yo remuk koyo ngono Mas. Aku rek renek ropek rasa mungkin. Sampean kene kene ya? Heeh. Lah sapa ki jugil-jugil ning kono ki? Wah. Iya ki. Ngene lek, iki nenek sampai dadi nih, sampean panggil tak perseni iki. Wes to gampang lek nek soal. Tapi yo ora iso pulih. Kok sampean sing separo njaluk masih mau. Alah beres, aku tak urusane. Oh iya wes, nek ngono wis. Loh, lek dong. Brambangku dimaling wong Loh, piye to kok? Itu berber maling wong. maling weh. Maling ge. Maling ya. Aduh, piye to dirimu aman iki? Nangis aman rat. Aku mau rene, tak delok rene wong. Oh, ndokno. Oh, film. Wes bikin ora kepak belas bikin. Ora tetep itu malah yang kene. Ayo mlayu. Ya. Oh, wong tuwek kok diguyu.